Laurung. Dereng. Minang wasaya titetya sata. Kae waloyo tak. Sapa? Oh, Wahloyo. Orang gawa apa-apa. Lae. Ya Mas ya.
Monggo iki paring badhe pesan sasoran pesan kasumanggaken ya Allah monggo. Iya. Ayo Len. Iya. Kudu laras. Hei. Hei. Atiku rumangsa lega dene kelakon catur netra lan kang pindho sesotya amung tansah dadi manis aja uwis-uwis mredati usada lara wuyung nyedak lungguhmu aja ragu-ragu prasasat ketiban daru. Pripun Pak Bayan? Beda ya. Nggih. Kalau mau mantuk. Mantuk MC tertib kok padake. Tebih kok ya mantuk. Aku ki sedina ora roh bojoku ngono kaya Masuk angin. donya kaya piye ngono. Lah ya. Ora oleh cemburu. Padune dicemburoni bojo. Kene kan sangit cintane karo bojo ngono kuwi. Nah, ndek mau mbok yo ning pondokan karo aku to, Pak. Alah aku ngedusi kowe aku. Ngedusi aku. Saiki wis kemedah dadi raja. Iya. Ketemu
Sing ngersake mang sapa kok rambut takon. Sing ngersake wau Pak Harto. Pak Harto lah ngono. Hai Pak Harto, sembah nuwun sanget mugi-mugi rezekine tambah kathah nggih Pak. Amin. Oh nggih. Sukses selalu lo MKO. Aku lek ora tanggapane sampeanku bakul chat. Oh no. Nang hati piye? Iya. Apa kowe ra kelingan dalan Iya. omahku ana latar padha lelungguhan kekecekan karo Iya. Ora susah ate nganggo bingung ento pancen tresnaku pancen isih ati lakon ninggalke sliramu ra orane yen bakal kelakon Iya. perpisahan karo Ibu-ibu engke nggih ajeng joget nggih Bu nggih. Oke Bu. Mboten napa-napa tambah kesel Bu, nggih? Nggih Bu? Nggih. Alah kok dada timbang ngantuk lho Bu. Apa kowe ra kelingan Iya. omahku ana latar padha lelungguhan kekecekan karo aku. Mas Loso mangke nembang ya. Ayo Mas Loso duet kali kula Mas. Monggo Pak Arno, beksa ngriki ampun ngandhap. Sesarengan karawitan muda laras. Hey. Ya. Ayo ya.
Mas Bandut, Mas Encan. Ayo Pak Arno buka ngriki. Iya. Kanca-kanca sedaya katuran pinarak mriki monggo. Kurang apa aku iki dadi wong liya. Kurang enom. Kurang apa aku iki tresno. Ning nyatane sliramu nglarani ati. Ati tatu ora bisa ditambani. Lali aku ya nyanding wani.
jaga wis milio sayang aku apa dheweke wis milio dadi bojoku apa bojone bola bali gawe agelane rasa Rasa tresno rasa tresno sliramu rapi sanjaga tak sesuwun mugi enggal paringa eling marang keluarga tansah sumandhing ayam tentrem pangajab rinalan monggo Mas Dado dipun laras bola bali bojo nglani ati Pak Loso kendang miring sugeng kondur kagem Pak Loso Margo Mulya jas jembling tur rada digas nih Mas masuk kurang apa aku iki dadi wong liya kurang apa aku iki gone tresno ning nyatane sliramu nglarani ati tatu ora bisa ditambani meripat iki ora bisa tak ketepe yen to weruh sliramu jejer dheweke andum tresno ngumbar nafsune asmara lali aku yen nyanding wanita liya masuk wis milio tresno aku apa dheweke wis milio dadi bojoku apa bojone apa labali among gawe agelane rasa rasa tresno rasa tresno sliramu rapi sanjaga wis awas milio sayang aku wes milio dadi bojoku apa bojone apa labali among gawe agelane rasa rasa tresno sliramu rapi sanjaga tak sesuwun mugi enggal paringa eling marang keluarga tansah sumandhing ayam tentrem pangajab maju Dut. bola bali bojo Matur nglarani kebangun. jak Muda laras lho iki. bersama muda laras Sing wong keju. asik Ayo goyang Lorenza. Asik. Mas Roso.
Jogetnya sing kompak ya. Iya. Mood. Waras lho iki. Jadinya Indonesia. Ayo, Pak Arno. Iya. Aku iki tukang tambal ban, uripe sak dalan-dalan, golek duit sing halal, waton cukup kanggo sandang lan pangan. Asik.
Polaras Pemriwit Yosote Wonten Mbak Rini Epleket Oke Mas Loso. Oke nih Lasadane musik iki. Prei Oh, brei. Iya. Masuk. Ndak pundi Mbak Ayu padete ndak pundi Tidak enteng. Kating arek tindak wae ora lupa Alah dek wae ngojek kok Mas. Adewean apa ora wedi timbang anggur kula purun ngancani Keleresan Mas alias kebetulan belanjane kata lomba kegiatan yen purun Mas enggal-enggal rencangi tekan omah mangke kula opahi omahe apa opahe Mbak Santi. Mbak Santi Heeh piye? itu pelongan golek momongan aniki blonjo napa Mbak Yu padhe tindakan Ampun kula Mas jenengan sampun kuciwa kula niki ronda anyaran loro-loro awan-awan ngoblonjo nang pasar paing aprawan rondo kanggo rapati penting ning Semarang Mas tuku gelang apa anting-anting jak sumelang ya ben ronda dijamin Mas Barak digayang ya Ayo Pak Sutar goyang ya becen mania ndak pundi Mbak Ayu padhe tindak pundi kating arek tindak wae ora numpak taksi adewean apa ora wedi timbang nganggur kula purun ngancani Kelarasan Mas alias kebetulan belanjane kata rata sabetan yen purun Mas enggal
gembung Sinar kadang-kadang muda laras Margo Mulya saking sisteme Iya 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 Masuk. Dadine wong atiku nalikane sepisan ketemu Supri bakul gedang wong ayu dadi lagu godho ati pinten siang dalu Supri bakul gedang iya Supri bakul gedang iya iya Garuda Pancasila Suwinggon kung ngenteni lewong nganti tanan tok jambi Gendong kemana-mana Datyo ati sawiji Nadyan apa tak lakoni Perhatian, Perhatian Iya Nungguin ya, nungguin ya. Guys Lah iya kok Bur-bur ikan lele nungguin ya le Pring siramu Mugi Gusti Rami ketabrak tresnaku Iya mati. Modal laras lho iki Iya Dadi luwe wong atiku nalikane sepisan ketemu Waluyo bakul gedang wong ayu dadi lagu godho ati ringan siang dalu Waluyo Iya. bakul gedang Supri bakul gedang Datyo ati sawiji Nadyan apa tak lakoni Nungguin ya, nungguin ya. Ah. Sabda pati bareng Iya Iya sisihku. Mugi Gusti milangi tresnaku bakal dinomo mati.
Pati ganden. Ayo. Ijing miring. Iki jam piro? Ayo Mas, ijing miring. Ayo Mas, ijing miring. Ijing miring etan lencir kuning dadi rebutan alah-alah Mas. Ijing miring. Ijing miring. Ayame kuning-kuning Mas, ayame yen lagi nyanding Mas. Mas, Iye. aku ngantuk Mas. Iya, aku padha. Ijing miring. Undang aduk. Ladang kayune jeruk, megal-megal, gegeden apa Mas? No. Bathuk Mas, No. ijing miring. Ayo Mas, ijing miring. Bladang kayune jati, demek bokong, kleru Sandike. kursi. Mas, ijing miring Mas. Iya. Ayo mulih yo Mas yo. Sing. Kantor Mas daya lali, bokonge tepos, Geden. Iya. ayo Mas, ijing miring, ayo Mas, ijing miring. Dagemak bunder-bunder, rasa penak. Kiyer. Ayo Mas, ijing miring, ayo Mas, ijing miring. Tanam bali mulan, iwat edan, raga-raga Mas. Ijing miring, ijing miring. Dagemak bunder-bunder, rasa penak. Kiyer. Ya. Ayo yo. Iya. Ayo Mas Badut. Martiwa-tiwane tata raharja. Sesemaya. Negas desa iki
diucap. Udah laras. Hei. Hei. Masuk. Wis pirang tahun lawase Ono kene. La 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 la. Iya. Antu-antu nggonku nunggu nanti putih Awak. rambutku. Rasa ati dadi kangen saya suwe malah saya nemen ngalor ngidul dadi bingung utian kangen ra iso dibeda. Kowe kok mania? Wong ayu tinggal bali kanggo napa Mau pergi. rasa kangen ra iso mari Hati lega bisa atur ayo ae. iki arum-arumane ndang bubar gitu ya Mekatan. monggo Mbak Nggih kula sak kanca Muda Laras derekaken. Enten lepate nyuwun pangapunten. Disambut Mas Sanes wedal malih. Makanya semuanya suka mari suka saya dadang Muda Laras menggurang di Suwan Kanal 4 pedagi mari wonten sareng sekal. Aku kalam assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun matur nuwun.